penak tenan ya Nur. Penak banget. Jan makler. Nah, iki sound sistemnya apa Nur? Karisma lho. Karisma profesional. Nek ora penak ki tetep ditebalik. Wah, kok ya. Dibajut kira Mas saya. Ora penak dipindho no ya. Pilihanku mripat biru papiye. Nomreng sulestyo marang aku. Yen takon isi hatiku bisuke berasan nono ali-ali. Larangan swat original. Orang budal maning budal. Ayo le. Karisma profesional audio sound system. Pemain Nur juga ada ras kamera. Kusuma Laras. Parit. Kemo ali-aliku papriye ojo lali perhatian kulo melu bisuke ageli ngono lelabetu. Yen nyati ilang ripate carene